Ya, iki golek damen lur iki lur wong adoh iki. Budal kari dhewe. Budal kari dhewe lho. Karo sing sepuh-sepuh cek dibagi lho, Cung. Peh. Benah wong. Pakan sapi lur iki lur, rame rayan, damene rayan lur iki. Lah ngene Pak Todi lho piro setengah hari tak. Ono ya. Oh. Wes tapi sik mlebu isuk aku. Lah iya. Jangan setengah hari. Tong di Bulan kede. Bulan kede. sing ngeret to. Heeh. Wah. Wong glek wong ado-ado wong damen Wes mari bar. gar. Ya iya. Wah apik paling gunamu cekal 100 oleh 15 oleh parimu kae. Lak mangane sok ben kuwi ha to. Ning karek anu ra Geng. Segane nak. Weh, tenan, Cung. Aku apik. Aku semangat. Jane pedaru serang. Tenan. Nah aku yo pas rono yo pas sarapan yo pas adang kuwi. Leteki lemutan ora yo. Kak, Boko. Ah. Tak taruh pisan. Bocor ra taruh pisan Boko. Taruh. Dalan anu Pak Tres. Dalan tembok engko tak jikuke. Oh iki. Lho bolo golek damen rayan bolo. Padha rayan lho. Golek damen rayan bolo. Mbah. Dolek akeh Mbah ya. Dolek akeh. Wis kae. Iki sing ngombe apa iki? Wah rokokane. Wah iki men ngombe iki. Rebutan damen. Lah iya rebutan damen lho. Rokoke bangga tali rasa. Etan. Terus Mbah ya. Terus. Lah iya. Ala cekro ya Pak Nanti. Lah, Gang, penak men kowe ora anu emang. Weh, ngomongin iki kabeh ya, Geng. Ngomongin iki kabeh lho. Iki lho, ngomongin iki kabeh ya apa iki. Kalau omong apa tuh ngono iki? Lah ya wis lah piye? Lah gue kene kok rumasane. Wah, iki Pak Bentot ora wis-wis kae. Wah, iki jan wis kaya nglisi lah anu iki. Lah iya, jan nglisi yo. Lah, wah, Raiman-eman wong gunung ini di anu lho wis kok.
Sisane manuk, Mas. Hei. Mbah tolong, Mbah. Mbah. Pak syutingnya pateh ben ora pateh dulu. Mbah. Oh, wonge cik Rosa lor. Wonge cik Rosa. Nggih niku mandore niki. Niki mandore. Karek nggowo niki mengke. Gede Kang. Gede. Ya lho lele lho. Lah ngombe sing akeh kayak dirokoki. Lah emang balamu nendi? Becek. Lanteke? Wah, Lama Urjo. Lur, asli ngene iki lur. Gapah. Telung apa jenenge wi? 3 kilo dadine semene lho lur. Alhamdulillah. Alhamdulillah iki lho. Iya, 2 kilo dadi kurang kebo jam. Manuk yo sik entuk bagian. Iki nemu lah iki.
Kamu mampunya kaget atau hujan mampunya? Bulan kapan loh? Alah setengah loro lah, Ra. Wah, bulan orang. Oke, ini kerja ini berdilo.